Ampun jenengan dari kula. Akhwal itu ya akhwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kowe kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke mo sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbak Rani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gledek ra takok. Misale kene ning Jakarta wong gledak-gledek ra kenal kowe mbak Rani sombong to ora? Ana cah ayu kowe kenal, mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis sing ra kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ya ora mbak Rani sombong. Mergo mboten apa? Betul. Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masalah fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rumakno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ngarep paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tukharrikut ta'ira min wakanatiha. Dia aja geman ngubahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan niku mbok ubahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak ning kurungan di napa sangkar itu aja ubahno. Mesti pikiran wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha apa obahno tujuane apa. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, di zaman jahiliyah niku wonten tradisi kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk gak kok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah mi bernganan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk ta'ir. Ta'ir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku jobano apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih. Kabeh karena ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Abu Abdullah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet to, mana iso bulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan. Lah ini mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa. Waduh gobloke ra karuan. Kula sering ditantang debat iki mboten purun, kowe ora level terus piye ora ku nerangno.
Nah sekarang saya ingin bayang no. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sebenarnya ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa maknane apa? Digiring. Abu Yazid nangis. Ya Allah cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru-guru? Wong digiring swarga kok malah di iku nang jare Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok isih digiring. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran, jadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning diwae wayang mlebu swarga kok ijek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran, jadi ora perlu digiring. Piye jejer? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lalu sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi. Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Mosok saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiqah digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke lho. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa nopo dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian. Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ana faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang tahqiq delok faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat fatul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong anggere mati mesti petuki mungkar nakir terus ditakoki marbuka man nabiuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa man nabiuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan yang kita tahu kan nggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Jadi marrobuka anak Imam Sibawai ditakoki marrobuka itu mungkin akhir takok itu mana itu mausul tak istifham. Nah, malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu cek apa Imam Sibawai cek sopan. Paling parah Robi'ah Adawiyah. Robi'ah Adawiyah itu sauri-uripe kok kangen pangeran.
Sampai saking senengnya pangeran itu, kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak? Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Saking senengnya pangeran. Sauri-uripe mau ambek pangeran tok. Semua nang pol pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki, "Marbu, pangeranmu iku sapa?" Nangis. Ya Allah, bukankah zat engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kaulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Orang bingung karena ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang adharu min kulli dzahir, engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkap jenengan iku sih. Nangis. Kewani jawab. Karena malah dihanjuti oleh malaikat. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama baitullah terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus jari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu ini Ka'bah liyane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Ya ora ngono, ya ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Nih kalau peringat tombek konco-konco sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai napa sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin Qaib. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane nek khase ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah wis ra sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning fatwa iki dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nah mlebu hijir Ismail kan otomatis tawaf gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes ngoten kan kejlimetan ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik enteng ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula roh tawafi Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ra jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran ku luwih apik timbang kuwe. Lah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa?
Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sawae sapi ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakoni.